Oi lur, mukbang lalap godong ke atas mas. Oh klik gas lur. Oke lur, godong ke atasnya langsung tak umbah, tak becek-becek ben tlutuhe ilang. Langsung wae digodhog. Nunggu godong ke atasnya ready, iki aku nyepne konco-koncone. Koncone ki enek iwak asin, tempe goreng, dan sambel gawe sambel andalan lur. Yo kuwi sambel tomat. Penampakannya koyo ngene. Wes gak kesuwen. Jo, madang lur. Bismillahirrahmanirrahim. Suapan terakhir. Wes lur, wes warek tunggu panganan liyane mana yo. Oke, bye bye.